Leng-leng ramyan ingkang sasangka kumenyar mangrengkorom ning puri
Nurwo Sesanti Hayu nyebut asmaning Gusti Allah Kang Mawelas Miwah Asih Pangeraning Bumi Langit Kang Sembodo Nyipto Kitab Agung Pitutuh Pituduh Gundelaning Sagung Makluk Kang Becik Ketitik Kang Ngolo Ketoro Sopo Kang Bibiti Oleng Kono Wayuning Bakal Sirno Ginelar Dining Kidalang Widu Pamayang Merih Dadya Kondo Palu Pining Sagung Dumadi Panengku Pujo Rahayu Dirgayu Sanis Koro Projo Agung Winastan Negari Ngamarto Yo Ingkang Sinebut Ngindro Prasto Yombatono Kawarso Mapaning Telatah Ngari Dedarataning Tanah Jawa Dwipo Pinager Gunung Kendeng Binelah Narmada Bengawan Serayu Tanah Subur Makmur Gemah Ripah Kertototo Turaharjo Kawulane kang urip makaryolah tetanen dedagangan pandhe meranggim yang undaki Muburu tan kekurangan donya arta Narmada Agung dadya sarana marga olah dedagangan dol tinuku barang jroning miwah jabaning negari tulus gancar tanana rubeda nambahi wulu wetum yang makmuring wong sanegara ngamarta tatana memokal wong sanegara ayam tentrem tanana rubeda ado cacat cinacat paeka kartini sto isin manggawe juti lumrah kaprah laku dharma utama karana wong sapraja tunduk nungkul mring agamaning Gusti marmantuk rahmat hidayah asih ayem sasat mapan mring wiwaraning swarga dasar tinindian Nalendra Agung lah menika to wenang gegelar Prabu Punta Dewa Yorisengan Jotro Satru Yorisang Guna Talikromo Yosinebut Risang Dharma Putra Titaluhung Mustika Pakuning Jagat Suryan Ngalam Khalifah Wakiling Gusti Dasar Bagus Warnane Pideksa Dedeke Hambek Lembah Manah Satrio Pinandito Marmo Kedepke Blating Agomo Marmo Wenang Sesampir Upawita Lambanging Kabrahmanan Saking agung wibawaning Srinarapati akeh maha praja kang sami tumungkul tan linawan karananing Bandayuda amung kayungyun pepoyaning kautaman prasasat meh salumeng nusantara bablas mangilen tumeka tanah pamlayu yen ngaler prapteng Kamboja mangetan Papua mangiduling Mauritius takhluk sanda pepadaning Prabu Punta Dewa kuciwa sawetawis dening samangke negari ngamartotan kang dikundangake gemah ripah ayem tentrem loh jinawi samangkyo hamung kantun pocapan karena ngeri kalenggan mangke negari ngamarto nedeng ketaman pepeteng ketaman pagebluk mayang koro Ana jeri sumo manis miyosine wekel gaing kursi kencana kang pinantik manik-manikam ngergancang talundake tundha sapta nalika samono sang nata ngrawuhaken ingkang yang pendhita ing sata srengga lamun ing Jawa Dipa sinebut sapta harga apa parep resi wiyasa jangkep para Pandhawa kawis tinggal satra ing Jodipati Raden Bima Sena Yorisang Brata Sena Yorisang Bayu Siwi Yodyan Waraka Dara
ingkang lenggah mari klutu menika satriya Madukara Dyan Harjuna ya permati ya sang wibatsa ya ri sang kiritin datang kantun satriya kembar kemanikan satriya ing sawu jajar lan ing ngertawu Raden Nakula lan Sadewa ingkang mabuka yayah payet ning kewuh tuhu menika mantri wasisaning praja kekasih Raden Patih Tambak Ganggeng ingkang mbawaken sangyaning para mantri bupati wasisaning praja pepatih warangkaning negari ingkang ngesto bang-bang pengalum-aluming paprintahan agung praja Ngamarta samono dering wonten ingkang samyembal wacana sadaya tansah angrantu sabdaning sang Resi Wiyasa. Leng-leng katin ingkang ing nikeng sang Puntadewa samantara tekeng Tegal Guru Nararya Kresna laku niro kong para suromokan wajonoko kong leng-leng yang sasongko wayah nyolagyo lumaras rinenggok lareng puri yektiana sirman toyo mantoyo sakareng kes wo jalatri kapitaning so arya dening Wangkawa
Hanjrah sumbur saking salira. Hari sang sekaring Narendra lila lila hari sang sekaring Narendra suksmo nolo Urum Setyo Asmara Dewa Dewataning Suksmeng No Saliro madibyo Dibyo jayeng Amurbo Arjo Alon Kaula nuwun amit pasang kalimantabe tinebak noing tulak sarik dumawaing tawang tuwang kaula nuwun eyang penemban dering sawetawis dangu rawipun eyang penembaning soto srengga ingkang wayah kulopun punto dewa ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk wonten sandhap pepodo paduka yang penembaning sabto harga Om awigen namastu namasidam mugi rayu sagung dumadi yo putu prabu punto dewa pangabekti nirawus Pune yang tompo akaryo suko bombong tiasing pune yang ora liwat pangestune pune yang wae moro diage tampanono putu prabu punto dewa katadong tangan kula kekalih kabundi wonten ing mustaka andayanono kasantosan mewah andayanono katentremaning praja ngamarta kanjeng iyang Mboten langkung kasekecak manggen paduka kanjeng yang pinarak lenggah wonten pandhapi agung negari ngamarta yang penemban yo putu prabu punta dewa kaya ora kurang sawiji apa wah sawetara rawe yang penembaning sabto arga Putumu aku Bratasena Basaku katura ana ngersane eyang penembaning soto srengga Ya Putuku bocah bagus putuku bocah jarot Bratasena Werkudara Wus pun eyang tampa karya suka bombong penggaling pun eyang Ora lewat pangestuku mara gage tampanana putu. Iya. Ndak gegem tangan loro, ndak pundi andayana kasantosan. Dikepenakke pinarake eyang penembaning soto srengga.
Iya putu, kaya ora kurang sawiji apa. Kawula nuwun eyang Penemban. Ingkang wayah ing Madukara kula pun panengah Pandhawa. Harjuna ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk. Wonten sandhap pepadha paduka Kanjeng Eyang Penemban Resi Wiyasa. Iya. Putuku bocah bagus Hanjentara. Arjuna jeneng sira ngaturake pangabekti ana ngarsaning panjen Eyang wis ndak tampa karya suka bombong penggaling pun Eyang. Pangestuku tampanana putu prap. Putuku Arjuna. Eyang Penemban, kula cadhong tangan kula kekalih kapundhing mustakan dayanana kasantosan. Sumarambah dumateng keluarga ing Amarta miwah keluarga ing Madukara Eyang. Ngaturaken sungkeming pangabekti mugi konjo Eyang. Ngaturaken sungkeming pangabekti mugi konjo Eyang. Yo. Putuku kembar kemanikan Nakula lan Sadewa wis ndak tampa pangabektimu. Ora liwat pangestunipun Eyang wae tumrapa marang jeneng sira sakloron. Kawula ninggih sangeting pamundi kula Eyang. Kawula ninggih sangeting pamundi kula Eyang. Wayah Prabu Puntadewa. Nalika pun bapa nedheng atapak yoga brata maladi hening ing madyaning sanggar pamelenganing pertapan Sata Srengga. Sawetara rada kaget penggalipun bapa, dupipun bapa nompaji pameling saka kaki Prabu ya putu Prabu Puntadewa. Ingkang wanti-wanti wewentian ingkang bapa ing Saptarga kinen rawuh ing negara Ngamarta. Manawa nitik saka jaiting netra tepunging wimba sajak ana sawetara bab kang sira penggalih yen to kena kawijiling kathah tumuli ndak aturi paring dawuh Kaki Prabu Puntadewa. Duh Kanjeng Eyang Penemban Resi Wiyasa jimat sesembahan inggih pepunden kula. Sanadyan sampun sawetawis anggen kula jumeneng nata ing negari Ngamarta, mboten pojo-pojo mantep araos sing manah kula inggih sabab karuban saking karukunan kawiryawan miwah kawibawanipun samarga para pepunden. Kula ingkang rumuhun tuwin karoban saking sawargi pepunden kula Rama Prabu Pandhu Dewayana ingkang nyata saged damel karaharjan angayomi tuwin angayemi para kawula tasih. Duh Eyang Penemban, menapa ing tembe putra paduka ing Amarta ugi saged nglebur centang ngleluri miwah anulat lekasipun sawarga Rama Prabu Pandhu Dewayana Kanjeng Eyang. Mangambar gandaning sang Natasewa. Kangas Hakarya wi kena sumunukang cahya hanawengi Pranyata Narendra Musti Kengrat ya Mustikaning
Narendra Tama Namastu namasidam mugirayu sagung dumati. Putu Prabu Punta Dewa. Aja kelathuk anjetung karana miris marang gegambaran. Kaelu putu ana sesantining para winasis ingkang surasane. Aja kladuk wuru tegese aja mendem marang sejarah mangsa lalu. Nanging aja kladuk mendem marang barang anyar ingkang durung karuan kasunyatane. Kawurana Putu Prabu. Saben jaman nglairake anak jaman kang tegese nglairake para manungsa kang bakal njejegake sarta dadi ateka-teking lumadining mangsa kala. Tuladane mengkene Putu Prabu. Nalika sugenge sawarga ramamu Prabu Pandhu Dewayana ya putraku biyen. Jagat tanpa timbang ing rah kaprawirane. Jagat tanpa timbang ing rah kaprawiran lan kaluhurane. Biyen kuwi jagat anggrus muni Pandhu kuwi wis entek. Wong jujur ora nate ujar pagoroan. Angger wis Pandhu kuwi wis tapis. Wong jujur anggris Pandhu kuwi wis pentok. Wong pinter samu barang, pinter olah kridaning jemparing. Pinter olah kaprajan dasare bagus tur digandrungi para wanita lan maranggana. Angger wis muni Pandhu kuwi jagat wis pentok. Nanging kuwi jamane ramamu Prabu Pandhu Dewayana biyen. Saben mangsa nglairake kahanan mewah, perkara kang mbutuhake pamudaran ingkang beda-beda. Mula aja cilik penggalihmu ya Putu Prabu Puntadewa. Kawula nun inggih yang penemban. Kula ing negari Ngamarta menika jejering minangka ratu. Ratu menika pengayoman. Tanggel jawab kula kedah mujutaken pengayoman mewah karaharjaning para kawula dasih ing negari Ngamarta. Kamangka eyang penemban kawontenaning jagat menika saya dangu mboten saya tentrem nanging malah saya kisruh. Kathah laladaning negari Ngamarta ingkang kepengin madeg mandiring pribadi. Mbok balela bondan tanpa ratu, bondan tanpa pangeran. Ih. Ing salebeting swasana ingkang kados mekaten kula wau undang miwah pernatan menapa ingkang trep dipun caaken ing negari Ngamarta menika yang penemban. Wilah dalah. Ya jagat dewa Bathara wasisaning Bathara jagat, ya jagat Mangestungkara. Putu Prabu Puntadewa. Pandanganmu iku mung rong klimah nanging angel diwangsuli. Putu, kula nuwun wonten pangendika ngadhawuh yang penemban. Pun bapa ora bisa mangsuli miwah ora bisa nuduhake undang-undang miwah. Pernatan negara kang kepriye kang trep ing negara Ngamarta kiye. Mung wae pun bapa bakal atur wewarah sawetara mengko pilihan salah sawiji endi kang trep lan jumbuh tumrap negara Ngamarta kene. Ya senadyan ala dikaya ngapa adoh sadurunge
para Pandhawa lair sak surute Prabu Sentanu ingkang gumanti nata kudune Kakang Penemban Bisma. Gandeng Kakang Penemban Bisma sumpah wadat banjur kadangku tunggal ibu Seji Rama yaiku si Citranggada lan Nyai Citrawirya kang gumanti nata ing negara Ngastina, nanging emane ora sempulur durung peputra wis kunduring pengayunaning pangeran. Ana kersane Ibu Dewi Durgandini ya Ibu Dewi Setyawati uga katelah Ibu Dewi Sayojana Gandhi. Pun ibu uga nate pun bapa uga nate madeg nalindring negara Ngastina Putu Prabu. Kawula nok-non nuninggih dateng sendiri ngestaken dawuh Eyang Penemban. Dene undang pernatan iku mau cacahe ana patang perkara. Cacahe ana patang perkara. Siji. Negara kang nganggo dasar gotong royong utawa kaprai samengko sinebut negara komunis. Angka loro negara kang nganggo dasar kamanungsan utawa kaprai samengko sinebut negara liberal. Kang angka telu negara kang nganggo dasar agama, dene kang angka papat negara kang nganggo dasar Pancasila. Wondene jlentrepun setunggal mboko setunggal kados pundi Yang Penemban? Mengkene Putu Prabu. Negara komunis iku dasaring negara kang ngelandesan urip kang padha rata lan padha rasa. Lirik uriping para kawula direh lan diuripi, dicukupi dening negara, sandangane padha, omahe padha, barang darbeke padha. Kuciwane negara mau ora lelandesan marang jejering panembah. Mula nadyan geng ning ora gung, nadyano ayom ning ora yem. Iku negara kang mawa dasar negara komunis. Banjur kang angka loro negara kang ala landesan liberal. Jroning negara iku darbi penganggep yen to manungsa iku padha derajate, yen lungguh padha cendheke, yen ngadeg padha dhuwure. Sakabehing bab kang bisa njalari bungah lan kanikmataning manungsa diwujo sak katoke. Mula kumpul kebo ora dilarang, lanang jawat lanang ya dililani, wadon rabi wadon ya dijini. Mangkono iku mau urip ing negara kang lelandesan liberal. Kuciwane negara liberal ora lelandesan marang agama suci, amung angujo marang gebyaring kadunyan. Banjur kang angka telu negara kang lelandesan agama. Putu Prabu, sejatine jujur wae, negara kang lelandesan agama iku becik-becik ing becik, apik-apik ing apik, sebab agama iku dumadi saka pangandikaning Gusti kang anyipta jagat lumantar kitab-kitab ing agama. Mung wae Putu Prabu, wus pinesthi ing jagat iki dumadi maneka warna agama lan keyakinan. Sedenge padha agama wae werna-werna gagrap lan mahzabe. Mula lamun ana praja linandhesan dasar agama, gampang nuwuhake dahuru perang sedulur gegempuran. Mula kang trep ing bumi nusantara iki ora ana meneh mung kejaba nganggo dasar negara kang angka papat yaiku dasar negara Pancasila. Siji, nindakake sekunging panembah. Loro, nengenake rasa kamanungsan. Kaping telu, nengenake rasa panunggal. Kaping papat, nengenake musyawarah. Lan angka lima, netepi rasa adil.
becike negara Pancasila iku mau bisa ngayomi sadingah basa, suku, bangsa lan agama. Para kawula bisa urip kanthi mardika mimah tentrem lan bisa numpuk bondo sak senenge. Nanging prayoga nggunakake koma-koma mawas marang lingkungan sebab lamun kasugihan iku mau nganti ngliwati taker, wateke bakal nuwuhake cubriyane wong akeh kang kapresa mengko sinebut kecemburuan sosial ngono kae. Tembung iki katone sepele nanging banget gegirisi putu. Yen para-para kang padha pinarak ing kene isih kelingan biyen rikala gegere taun 1998 ing kono kene dumadi pagegeran, dumadi obong-obongan, dumadi penjaraan gara-gara negara Nusantara iki kebegan para manungsa kang padha ngaji mumpung ngujo hawa numpuk bondo. Derajat pangkat dadi godo demi duit rajaning dunya. Wong jujur-jujur kepojok, wong becik-becik disirik. Jongko anekane jebluking jaman anyar kang sinebut Bali Pranata, kang kapraisan mengko sinebut jaman reformasi. Mula ya Putu Prabu, wanti-wanti welenge para kaki urip ing negara Pancasila iki aja seneng bangun pager tembok nanging seneng mbangun pager sendok. Tegese sepiro kandel miwah dhuwuring tembok gampang dijebol miwah dirubuhake dening masa. Kosok baline yen wong kuwi kulino mbangun pager sendok, tegese kulino mbebungah marang wong akeh seneng zakat, infak, sedekah, dono, driyah. Weweh marang sapa wae kang butuhake, asih tresna marang sapadha-padha, adaane sok ditresnani wong akeh. Yen ana pari gawe payu-payu sawanci-wanci, adaan sok diayomi dening bebrayan agung Putu Prabu. Lajeng sekawan dasar kala wau ingkang cocok dipun caaken ing negari Ngamarta menika ingkang pundi yang penemban. Aku ora bisa milih Putu Prabu. Patang prakara iku mau pilin salah sawijindi kang cocok ing negara Ngamarta. Awit saka iku Putu Prabu gleja ana dhewe ora ariken dhewe jroning penggalihmu. Patang perkara iku mau pilihan salah sawiji endi kang trep ing negara Ngamarta kene aja kongsi kleru. Yen nganti kleru sira bakal nyengsarakake kawulamu salawase urip Putu Prabu. Kawula nuninggih eyang penemban, sanadyan namung saklima sabda paduka parandine saged paring pepajar dhateng manah kula. Kajaba saka iku Putu Prabu, supaya aja nganti tumpang suh miwah tundha bima, mula sanguwa kawruh patang perkara kang iku dadi ciri wanci sifat wewatekaning wong Nusantara ya ing negara Ngamarta. Duh eyang penemban, lajeng sifat sekawan perkawis kalawau menapa kemawon eyang penemban tumunten inggal kadhawuh dumateng kula penemban. Sifat patang perkara iku mau wujute tetembungan, yaiku wujud karep, perasaan lan bebrayan. Angka siji sinebut wujud, wujuding bumi Nusantara iku dumadi saka darat, laut lan angkasa. Ing apit samudra loro lan benua loro, ing dedaratane tuwuh Tegal Pasabinan, alas-alas jati tuhu iku dadi panguripaning para kawula tasih. Iku wujuding bumi Nusantara. Ingkang angka loro sinebut karep, karepe wong sak Nusantara kepingin gayuh negara kang adil makmur lair lan batine. Warata sajroning wadah negara panunggal ingkang adhedhasar Pancasila. Banjur ingkang angka telu sinebut perasaan,
rasane wong tanah Jawa iku alus tur ngrawit. Perangan watak alus lan ngrawit iku mau lila legawa, lembah manah sopan santun ngajeni marang kang luweh tuwa, kuwi wateking wong Jawa. Eyang Penemban, ana apa putu? Putuku Arjuna. Kala mangsanipun sok selak kalian kasunyatan eyang enggal-enggal menika mubah musi ing swasana kathah tiyang-tiyang ingkang manggen ing bumi Nusantara sami nilaraken wewatekan ingkang kados paduka dawa kening ajeng kirang ngaosi dhateng ingkang langkung sepuh miwah kirang nengenaken dhateng sopan santun namung suka nenacat lan ngujat suka micara ingkang sora miwah suka micara ingkang urakan. Ngaten menika kados pundi yang Penemban? Putuku nggir Janaka, wong Jawa lagi kena penandang. Jagate jagat wis tuwa, jamane jaman wong lara. Malah sira kang minangka dadi satriyaning praja kang mangkono iku mau dadi bab kang kudu sira dandaning tembe Arjuna mekateni yang iya mangkono. Banjur angka papat sinebut bebrayan. Bebrayane wong ing tanah Jawa ya ing bumi Nusantara iku nengenake ngreh kerukunan, kegotong royongan adhedhasar musyawarah anut akuring wong akeh. Ana sawijining bab kang dadi cirining wong tanah Jawa kang ora sirna nganti samengko yaiku ngajeni marang agamaning liyan nanging uga kuruk kusuk marang agamaning pribadi. Wong kang sugeng ing tanah Jawa iku padha ngrasuk werna-werna agama. Ana kang ngrasuk agama Hindu, agama Buddha, Nasrani, Islam lan uga ana kang ngrasuk kapitayan. Nanging kabeh padha kusuk marang agamane dhewe-dhewe lan ngajeni marang agamaning liyan. Mula ana salukaning para pinter kang unine Bhinneka Tunggalika Tanhana Dharma Mangruwa. Tegese nadyan beda-beda nanging tetep manunggal, ora ana agama kang mangro tinggal. Wah. Eyang Wiyasa kakekku, ana apa Bratasena? Aku bakal takon saiki bareng kelawan anane jaman anyar kang sinebut jaman tinarbuka kang kaprai sinebut jaman reformasi. Solaing manungsa ora saya luhur nanging malah saya neracak gegabah cala wentah. Ana masjid dibom, ana gereja dibledoske. Papan para penegak hukum uga ana sing dibrondong mimis. Akeh peranganing Nusantara kang digawe geger. Akeh para punggawaning praja kang padha nggunakake bondo negara kangge ngurusi klimising lambe mewah blendhuk ing wetenge dhewe. Temah akeh para punggawaning praja kang mlebu ana ing pakunjaran. Banjur ana ngendi dununging toleransi, ana ngendi dununging Bhinneka Tunggalika Tanhana Dharma Mangruwa kaya kang mbok adawake ngarep mawe yang Penemban. Werkudara apa? Iku dudu wewatekaning wong tanah Jawa. Iku dudu wewatekaning wong Nusantara nanging wong siji loro telung glintir wong kang kepengin gawe hosreking swasana. Yen wong pinter-pinter kae padha ngarani provokator ngono kae. Nanging kawono sesanggit-sesanggit kang kaya mangkon iku mau sejatine sanggit kang ketinggalan jaman, sanggiting wong bodho, sanggiting wong kang ora mudeng nalari wong tanah Jawa. Nganti kukuting jaman ora bakal ana perang agama ing bumi Nusantara. Sebab Bhinneka Tunggalika Tanhana Dharma Mangruwa iku mau wis kasarira mbalung sungsum ing jiwaning wong tanah Jawa.
mekaten penemban titenono putu prabu. Eling-elingen wong Jawa iku ora gumun nyawang wong pinter, ora wedi nyawang wong sekti, ora meri marang nyawang marang wong sugih. Saya meneh yen kowe dadi pandhega, yen kowe dadi pimpinan kok malah katon cumongol-congol ngatonake kepinteranmu. Cak-cakanmu kang mangkono iku mau ora gawe seneng nanging malah gawe seri ing para kawula. Nanging titenono saka kapanadyan wong iku mau kepinterane mung pas-pasan. Nanging watake lugu, nalane jujur, ya iku kang dadi pilihane para kawula dasih Putu Prabu. Kawula nuninggih yang penemban, sedaya dawuh paduka Kanjeng yang penemban badhe kula estuaken. Lajeng para Pandhawa kedah nempuh margi menapa murih enggal sirep ruhara ingkang dumados ing negari Ngamarta ing samangke Rama Wremban. Putu Prabu, supaya negara Ngamarta enggal bisa pulih kawibawane, negara Ngamarta enggal pulih katentremane, Pandhawa aja nyingkur jimat Jamus Kalima Sada. Tata gelar iku mung wujud jimat Jamus Kalima Sada, nanging sejatine iku ana gegandhingane kelawan kapitayaning para Pandhawa. Supaya enggal bali tentrem negara Ngamarta, para Pandhawa sak kawulane pisan kudu nindakake surasaning jimat Jamus, yaiku nindakake kewajiban limang wektu lan aja lali tansah eling marang panembahe. Aja lali nyantuni para fakir miskin lan anak-anak kang ora kopen. Iku sarana batin. Ana sarana lair kang kudu ditindakake dening para Pandhawa, yaiku kudu gayuh tumuruning wahyu kang sinebut wahyu katentreman, uga sinebut wahyu purba raras. Kawula nuninggih eyang penemban, badhe kula estuaken sakadang Pandhawa. Banjur ana ngendi para Pandhawa nggone gayuh tumuruning wahyu katentreman, ya wahyu purba raras kuwi mau eyang penemban. Anut wisi ing Jawata kang museyang tampa, manawa sedhela maneh Jawata bakal matedhakake wahyu kang sinebut wahyu purba raras, uga wahyu ning katentreman. Kang wahyu mau kasarira putri ing negara Tlaga Hima ya ing negara Gendhing Pitu, atmajaning Prabu Janenaraja kang sesilih Dewi Kuntulwilanten. Sok sapa bisa ngrasuk wujute wahyu katentreman iku, ing kono negarane bakal kasinunang katentreman, subur makmur gemah ripah loh jinawi kerta tata lan raharja. Menawi tetelo mekaten eyang penemban, sekecakna para pepundhen sami lenggah kula ingkang sagah bidal ing negari Gendhing Pitu nggayuh wahyu purba raras menika eyang penemban. Mangko dhisik permadi, aja grusa-grusu mundhak ora prayoga kedadeyane. Merga kang bisa ngrasuk wahyu katentreman mono kudu radu kang lagi mbawahake para kawula. Wah, yen ngono mbarep kakangku kang kudu daup kelawan Dewi Kuntulwilanten. Yen ngono mbarep kakangku kang kudu palakrama kelawan Dewi Kuntulwilanten. Kanjeng Hyang apa Putu Prabu Puntadewa, nyuwun pangapunten salamining gesang kula. Kula sampun aprasapa mboten badhe rabi langkung saking sepisan. Kula sampun aprastya namung Nyai Drupadi garwa kula sawiji yang penemban. Perkarane ora rabi pisan apa kaping pindho, nanging kibab kahananing negara plalao yen barep kakangku rabi pisan kae,
yen negaramu bosah basah kaya ngene apa panjenengan tega nyumurupi kananing para kawulamu kang kaya mengkene. Putu Prabu Puntadewa sira ora nggarwa wadake Dewi Kuntul Wilanten, nanging sira munggarwa batine Dewi Kuntul Wilanten. Dadi garwanira tetep Sidrupadi menawa tirtila mekaten ingkang wayah sagah anglampahi yang penemban. Ora sing ora sang nahan kung ing yakan kapadaning sih kasang saya ing turida rudatine angranuwi rudatine angranuwi om renepto pomopus pito Renipto pomo puspito ung kaya wuspurna dawing pun bopeng soto srenggo lilanono pun yang kundur meretopeng gunung soto srenggo yang pertapan soto srenggo mugo-mugo kasembadan kang podo ginayuh negara Ngamarta bisa pulih dadi negara kang gemah ripah loh jinawi kerta tata raharja putu rahayu rahayu kang samya pinanggya manut lakuning Kurawa ing nguni pun kakang Sena Janaka kelawan Nyai Kembar. Wah, mbarep kakangku apa?